elok tenan. Bojomu ya iso nembang, nyanyi. Alah, lah Pak kok nyanyi. Angope pales nek nyanyi niku lho. Ngentut ya pales lho. Lek bojone iso nyinden iki lek ketika arep turu kuwi direngeng-rengenge kan turune iso ya angler. Angler, bojoku mboten. Lah piye? Wis ora iso nyanyi blas kok. Arep turu. Lah kok lek arep turu ngono piye lek nurak-nurakne kowe piye? Mung dipuk-puk tok. Dipuk-puk tok wis iso turu. Dinurak-nurake nuruk-nurukke. Diturak-turakne. Nggih. Omong-omong wis. Jenengan ae tau mau ceritani jare kenapa? Lampu mati bojomu kleru apa to, Kek? Kleru ngemiki anake. Heeh. Lah ngene kok. Ngemiki anake lampu mati. Lampune mati, peteng dedet. Gak anakku nangis. Heeh. Dijik cilik ning nangis gerok-gerok. Heeh. Gak aku ya suwe to, suwe ra mulih. Heeh. Nah, tanggapan terus alhamdulillah. Heeh. Wah, anakku ndelah nangis. Wah, aku nyedak. Lampu mati. Lampu mati. Heeh. Jan sing dimiki aku. Anakku jek gerok-gerok terus aku wis meneng ae. Bar malah dipisoi, ya jireti pake malah. Ora iso bedakne to lampine Pak karo anake. Iki mboten saged to peteng dedet kok ya. Bojo karo liyer-liyer iki kok. Kalau Napa? mamimu lho mamimu nyekukruk lho mamimu. Kleh nyekukruk kaya pitik to, Pak. Karo piyai orang- sepuh kok ya. Ora ngono bojomu apa ora iso mbedakake antara anak karo pake. Lah wong pake untune wis nyerangah lho. Lah kan nggih peteng to Mi, padha Peteng ae apa padha ya ora cilike krasa. lho. Ning kene iki krasa nek bayi karo bocah. Bayi karo pak iki beda. Bedane Rasane iki ning kene iki wis beda tak kandhani. yen bayi piye? Ning bayi iki genane halus ngono jero niki gak kating cerangah. Nek lah gerangan ngono ki kating cerangap ra karo-karon sakit lho. Mosok sakit. Alah nyoba apa piye ndang? Lah sakit kok terus ki beneng. Lah wong kahanan kok Sakit lele. iki biasane kapok wis pisan kok ngomong sokat sakit njaluk Alah. baleni. Alah wong yo ngene kena tombo bediding kok mademe kaya ngene. Rada rene. Jenengan perlu kehangatan. Mah engko mbok peluk gah. Boten. Lah ngopo? Yo ngemut mawa. Mbakmu iki. Kene rada rene. Aja ning ngarepe Mbak Duwi iki kok. Lah napa lho enten mriki lho. Iki lho. Bola-bali mung gedak-gedek terus. Lah ngapa kok gedak-gedek? Mbok yo nek niki rada diresiki apa piye ngono lah. Apane? Semrowong. Wah, kating selawir guntingi sithik-sithik apa piye ngono. Gah, kok kaya Petruk. Apane? Lah Petruk mau bedol lho. Bedol. Entek dadi mlenos to kamu. Gila. Petruk kono mau. Heeh. Kok iso kaya klop ngono to kaya wong loro ki iso klop kaya tumbuh leh tutup ngono ya. Mula Mas Dewi bener lek anu gandengane uncek sinten Mas Kangko? Ah, mbok gandeng niku sae meneh. Wo, nggih, mbok gandeng. Nah, mula lek ngejob rada keri sik kowe. Heeh, kowe digolekne mungsuh terusan cek asine. Oh, musuhku ngene iki. Heeh. Mbok golek musuh sing nomno to, Pak, Pak. Tak kandhani. Kok ngene iki senajan didudut katut disuruh ngluntung. Ya ta. Dhisik iki ya tau nom tak kandhani tau perawan raketang sedelo. Omonganmu, Den. Iki piye maksude piye? Didudut katut Didudut katut disuruh ngluntung. Piye ki ndeloki ngono ki angel to, bayangke wae angel kandhani yo. Didudut katut disuruh mlentung. Ngluntung. Oh, ngluntung. Sok kupinge. Ngluntung. Cacah ki imajinasi terus nang ngendi-ngendi terusan. Lah pirang-pirang bengi ora petuk bojone kok lek omong rada aja nyenggol-nyenggol Den. Tenan iki pirang-pirang dina ora petuk bojone saya tukang bener ora tau mulih. Walah. Kon mulih ya ngangah-angah Mas Ridwan. Mesake kae lho, mesake sing bedhug kae lho. Lah ngopo? Pak Ion. Wis bayangke sing ora-ora tenan. Umpama tenan dah kaya ngopo ya. Inget ana rawani ngulatke kene to. Pak Ion rawani ngulatke kene. Isin padune. Padune isin ya Pak Yon. Kenal ta Den karo Pak Yon? Kenal. Isin apa? Apa tahu enek tragedi? Tahu. Delok. Kae wong gara-gara bladekan untune nganti sik keri lho. Nek untu ya apa untuk pasangan kok piye? Enek untune pasangan ya. Mosok jek nom mono lho. Selak bladekan ki lho dibel karo Mas Kangko kesusui.
Lho, untune jek kari ning kotang lho, tenan. Jek cementel ning kene. Saking bladekan. Sire ra tak omongke Mas, lha aku marah ya kemudu-kudu. Gak apa-apa ya Mas, santai ya Mas. Ku nek kira-kira butuh karek WA. Iya. Lah ya. Jan. Anu Pak Yon. Hal ngun Pedhet mele mboten untune jenengan. Ala wis dijikuk. Ngono genah-genahke engko ya ingin. Alah lah masa ya aku ingin lho. Masa ya aku arep ngersake umpamane aku dadian kali jenengan arep malam pertama amit sewu yang nguti ajeng ngersake. Apa ya ngono? Ora sah ngono karo merem ngono mbayangke Lydia Kandau. Allah. Lydia Kandau ki saumuran lho karo. Lah iya lah ya padha. Saumuran kali jenengan. Ning wong wedok ki nuwun sewu ya, Mbak Dik. Nggih. Ayu kaya ngapa lek wis berumur ki tetep ngluntung ki mau ya. Disuruh ngluntung didudut katut niku wau. Wis to, wis dadi ning donya ki ora nek sing langgeng. Wong wedok enom ayu kaya ngapa? Enom. Nek ketika wis umur 40 ke atas, kuwi ya wis ora ayune wis ilang, ya to. Kok gek ya tau ngerti ku yo. Aku kok ya malah teratapan to dalange muni ngono iki. Lah enten Ketoke ya kaya wis ngerti barang 40 krana ngono ketoke iki. Ketoke lho, ketoke tapi Aku nyawang saka pasuryane ngono lho, Pak. Mesti nek sing rada medun ngono. alah tenan. Lah, Mosok kene karo kene lho, kene karo kene mosok ya. Lah aku lek karo bojo ki setia tenan. Nggih kudu ta ya. Wong nyambut gawe dijak bareng apa-apa mangan bareng. Aku karo iki kemropok ya aku. Cilikane wae adus bareng basa berang jak adus bareng moh. Ya monggo. Lah ngapa wong ya padha gede. Alah wong gedheane kowe ya ora iso gedhe kok. Ora iso gede kan aku ya malu. Alah wong ya ora ndek malu apa-apa. Kowe percaya yen Pak Dalang kuwi setia ngono percaya. Lah, setia karo Budwi ngono percaya. Tak kandhani to. Ora pripun? Kandhani. Aku ndek iki lho karo bojoku malah anu enek cah lulusan SMA rabi nempahan. Aku sing gak mau. Aku tetap kamu. Masalahnya lulusan SMA ini lulusan tahun 76. Dadi ketuaan. Kira lulusan SMA lagi wae. Pak Kang kowe ngomong setia. Antarane setia karo wedi iki kaceke ra sepiro wae. Ngono lho. Oh ngono. Kowe mudeng apa? Kaya mudeng to. Alah ketoke gagah ngono ki lho. Nek ngomah ki yo ingah-ingih karo itu. Oh iya to. Cak Dalam ya dilo gaji cangkemmu. Pak, jenengan iku dalang napa tukang? Nyambi. Kok betok graji barane. Lah yo ndelalah kono eneng kok cepakan nggo graji cangkemmu ki lho. Cangkem arti graji. Iya. Lah ora, arep graji apa liyane lah. Heeh. Kar ngopo lho? Adem iki suwe-suwe aku malah kami gilanen dhewe lho. Alah gila wong dadi sak montor kok ya turune pangkon kowe kok lah cek padake Mau pangkone jenengan to? iya Tak kira tas kok mau kok. alah Lah piye ya rada kisut-kisut ngono kok. wong tas kok kisut iki lho Tase kan iso mengkeret kuwi kain. Tasmu iki to Nah, tibake pangkone jenengan to? iya Mulakno gondone ra ukur. petang dina ora dikopyok Kowe pengen dikopiok? emak nek Ganti kopiok Pak Dwi. Arisan po. iya padake moh kopi Ayo anu duet. Ayo Citra, ayo Ndra. Sing anu. Oke wau anu putrane jenengan wau. Kendel. Nah, Ayo, Mas. Nggih. Ayo ajar minta. Yo. ya Ayo. ya Mas Ayo Ci. Cendra. bagus Wah, ya Allah ya Allah Lah saiki wis putrane gedhe Mas nih, Ram. Kangkong karo Mbak Dwi bagus ya. Balungane gede, Mbok Jande. Walah, tenan iki. Nah. Yo nek Jane ngowates. Iya, Jane Mas Cendra. Pak ora ngono kuwi lho donge Pak iki. Iya. Dek iso ganteng rame tangga-tangga apa akeh sing bagus-bagus ta. Iya. Karo anu gen Iku pas kayak deteke panas, tak duwite karo si anu sapa Sinten? jenenge? Wulan. Deteke pas. Hati-hati lho Nduk. Kale Mbak Wulan. Heeh. Gede lho Nduk, hati-hati. Bahaya. Wah, kudu ngombe jamu iki. Ndra ngadeg kowe to, Ndra? Nah kowe. Bahaya kowe nek ora kowe nek sombong eram kowe. Kok iso sombong? Kok kentol mbok keke dhuwur iki nganya apa? Kuwi ngono lengen.
Oh lengen to. Saiki wis gedene ram to ya. Cilikane iki ngerti to? Ngerti nguyuh sak nggon-nggon kok ki anak. Poro. Eroh aku. Eroh. Demben lho cilikamu. Cilikamu mbiyen iki wis ngene iki. Ya wis ngene iki. Lah cacak modare ya ngene iki. Lah ya omong kok salah. Wis ngene. Ngomong kok salah, lah ya ora salah. Mboten. Ya wis ngene. Cilikanmu ya ngene iki. Padha. Heeh, ya. Lagune apa? Iki aku ndek iki mlanjakne seranda sepatu. Ini sak Solo iki sing saran iki ora enek wong dodol. Ndandake wae. Lah nek mboten enten wong dodol pripun? Lah ukurane 46 iki. Ndandake. Zaman biyen kan enek seranda nekerban. Nekerman. Nekerman. Lah nek nekerman ora nek sing sedeng. Ayo goleke nekerban. Ya le. Wah, malah gawe dhewe digunting. Lho ketok kon jebebeh. Penak banget malah. Wah, ya golek ukuran sikil ya rene ya. Pak Ewe dalang, ibuke sinden. Jari antek mincuk kaya ngono ki kepiye. Lah wong ya wis lunggah awet sore lho, Mi. Lunggah awet sore ning kono. Tak benake tak rogoh. Mbak Ngaden. Iki karo cah wedok iki wedi jikan. SMA kelas 2 padha aku. Lah percaya aku. Dunia ketawa. Jangkrik ora percaya karo aku. Aku di SMA yo meneng ngene iki. Nggih, terus Heeh. Lah wong turuwe mblubut lho. Lah ya, iki cah utun. Cah iki lek ranu wis ora. Ha yo. ya alhamdulillah. Ora saking lugune nyekel HP we kualik lho. Lah iya. Diliki tenan. Lagune apa to Mas Hendra? Derek. Oh pendelek. Oh lagune nderek. Lagune pendelek cakep kae. Ciptaane sapa kuwi? Anggitane sapa nderek kuwi? Kirangan. Lho kok kirangan sing kata-katane piye kuwi? Lagune nderek iki. Mboten enten. Lah ora enak arep nyanyi. Aja mbok jak omong terus kepoyoh kuwi engko malah. Dalang jak omong kok kepoyoh. Mbak. Mbok. Nggih. Nah, ra dicaket. Agak maju ya, Mas. Nah, lah sing ngetek sing wedok tangan kok, enggak apa-apa ya. Ora apa-apa ajarono ya ndak. Nggih. Maksudnya diajari nyanyi. Oh iya. Mas Indra mau nyanyi lagu apa? Dra. Iki malam Minggu wae apel malah tanggapan kowe kuwi. Harta. Pendeyang jarene utun piye to neh? Ngene lho, kuwi SMP niki enek cah wedok sing cedhak karo dhek, ora pacaran ya mung sok lek dolan bareng ngono kuwi lho. Sapa jenenge? Sapa ta? Iya. Mboten enten, Pak. Sapa? Fotone duduk aku ndelok story-ne kok. Saya dimarahi sama camer. Mboten nanti ya. Calon mertua jar ya. Ibu negara jenenge. Ning HP iki jenenge Ibu Negara. Nah, Mboten. apik meneh sing bedhug. Sing bedhug iki gen ra konangan bojone. Demenane iki ditulisi Indonesia. Ya serap apa mung SMA ki pacaran yo itu. Nggo penyemangat. Nggih. Gak apa-apa, sing penting hati-hati. Ning kok ora golek sindene nyapa? Malah cah biasa to kae pacarmu kae. Lah kula wonge cemburuan kok, Pak. Weh. Oh wah. Nyapa cemburuan? Ya nek momone ya ngoten niku. Wah, yen niki yen cemburuan niki pake tenan niki. Nggih, kaya pake. Aku lek cemburu mangan karepet tok. Lagune Lintang Asmara ya? Derek. Oh, Lintang Asmara. Lintang Asmara duet. Nggih. Sing lanang iki gedhe kegedean, sing wedok cilik keciliken weh. Lah kan ngeten niki kan anu Pak, saged nggih napa Pak memperbaiki keturunan niku lho Pak. Oh betul. Nggih kan? Betul. Nah, ngeten iki saling melengkapi. Kowe kegedean kasure ra muat. Lah nggih. Ya. Wah, jan anakku gede tenan. Ya. Kuwi balungane balungan mboke iki bapake gedhe dhuwur kabeh. Wes bapake kalah kowe gedene. Pokoke wis kudu Kowe wani karo bapakmu ngono wae. Aja kowe iki kok ngajani kok ya. Meneng wae. bersih wani bersaing dalam bidang karya. Oh ya. Dalange kudu luwih apik timbang aku. Nah, Ngono lho Le.
Heeh, metu keri kudu luwih apik timbang sing metu dhisik. Mergo lek metu dhisik ki nesu. Oh, ya kuoplok kuwi koe. Pokoke iki nek ngopo to nesu pokoke. Ya. Yo, glok sing nglakoni do genake. Do ngopo to? Ya, kaya ngopo? Ya, lintang asmara. Ya, lintang asmara. Yuk, kaya ngopo? Diados. Jas, matur nuwun Mas Hendra. Wah jan yai. Jar kendel kudu wani garape sinden wong dalang kok. Nggih, lugu tenan ki ana. Heeh. Cak. Dalem. Ki lho di WA karo Mas Dwi. Matur nuwun kula puas warga nggih marem insyaallah tahun depan job lagi. Lah. Amin. Supaya dadi saiki jalukan panjere sisan. Masa jalu dipanjer. Ora. Mboten wonten. Piye? Mengke katimbang batal, jenengan mboten sanyuwun panjer Pak Dwi. Terus jenengan sing manjeri Pak Dwi. Ya kuwalik no. Gen ra batal. Wong edan ora. Wong setiap pementasan kuwi nuwun sewu apapun yang terjadi kuwi ya tetep kudu maksimal ya Mas Uncek ya. Leres. Mergo awake dhewe kuwi berkecimpung di bidang seni kaya ngene wis dirungkepi. Nggih. Bagaimanapun awal kesel kaya wis dilangke mergo awake dhewe tanggung jawabe gedhe. Siji nyenengke sing nanggap, loro nyenengke sing mirsani utawa sing nonton. Leres. Soale para netizen niki mboten napa nggih mboten ngertos kahanane kula lan jenengan. Sing penting iso gayeng kepiye. Ngertine nonton wayang gayeng apik. Nah, ra ngerti ya sing dalang bareng ya ngkrik-ngkriken ora roh. Lah iya. Penting semaksimal mungkin sak saged-sagedipun. Ngoten. Nik congpe. Compe kan apa? Ya kon nembang masa kon matun ning kene ya. Oh, alah. Nembang. Tak kira kon mangan suket. Kowe diseneni kayak gampang nesu lho. Liyane gampang nesu lho. Masa sakniki gampang nesu? Angger isuk iki gampang nesu. Wah, anggere nesu ngono mekerok kuwi tenan. Apane, Mak? Anggere nesu ngono mekerok. Sing mekrok apane? Alah engko tak WA. Ayo Pak, kula selak kudu nguyu. Alah. Awang biasane ya nggo pempes nggo pempes sing ucek apa piye? Mau ukurane kecilian dong. Kan anune niku kan ukurane S to. S. Kura XXL. Lah kena nggo rompi malah. Ya XXL. Biyen tau kejadian ning Tuban kuwi nguyuh medun wis munggah numpak pit iki tau ndek men. Ya kuwi lek sinden tetep jek iso medun, yoga jek iso medun nguyuh nek dalang ya kudu diampet. Sampai selesai. Itulah beratnya dalang, ya ta? Boyong Dengan bawa. carane nganu Pak, ning kono cepak gendul aku wae. Botol aku wang apa diselang apa piye ngono. Ora iso metu. Ora iso. Ora iso to, Pak? Gak iso. Aku lek ra situasi wening ngono gak iso metu. Oh iya. Ya wis. Wong krungu ki pasangin wae ra iso kok. Anu, Retno. Nggih. Ki mau sing rung metu lak gaya Jawa Baratan to, Ret? Ana? Nggih. Nah, sing nembang kowe engko sing joget si Chandra. Nah, ngono. Oh, Jawa Baratan. Jawa Baratan, jaipongan jogetane. Oh. Diratani wong Indonesia ki kaya dengan budaya kok. Nggih. Ana Banyuwangenan, ana Jawa Baratan, ana Sundonan, Ana Sragenan, ana Ngawinan. Dibawane sik engko lagune anu wae. Apa kae Bajidur Kahot. Nah, saiki dibawane sik. Cara cara Jawa Baratan sen gen krasa Jawa Baratane. Kowe iki kon bawa kok kloget ae lho. Kebelet nguyuh ta, Selan? Nang batukan, Pak. Batukan. Ora apa-apa, ayo. Angsem mawon ya, Pak. Langsung. Chandra medhol lek ngono, ayo Chan. Ayo Chandra medhol. Sake kok beseran ngono to ya. Pancen yo hawane adem beda karo ning kono kok rada panas niki hawane ning kene lak adem. Ning nek cara aku dadi Petruk
Upama pentas ning daerah adem atau panas kuwi milih nggon adem. Sebab lek panas ki dikipasi cok kalau masuk kipas kuwi ndadekke masuk angin. Ning ngene iki rumah saku hawane malah seger. Ya jidor kahot kuwi melu joget jaipong Jak. Wis ora? Iya jogete rada adoh. Kowe engko cedak standar kepidak kowe engko. Aku ra iso joget bajidor iki. Ya, coba. Kon joget bajidor gak iso-isone bajindul jare peyene. Cah ra genah. Iya. Mangga. Ya, kaya apa? Bajidor kahot nek mung bajing loncate biasa. Iki gamelan Bali ya ditanjakne ya, Gong. Ya, kaya apa? Ya, ya, Cok. Jadas.